latihan bang.
Nerimonan enggak? Sebulan ini. Santai bro, ini numpang. Oke, Pak. Nanti abang beri. Nanti abang beri. Nanti abang beri. Satu, kenapa apa satu?
Bertingan. Siap. Lebih lah. Cik, cik, song, cik, lalu, hei. Kurang keren tuh masa kerja ya. Hei, oh, nah, ya ciri kasih hebat toh. Ribut. Oke, berarti aku menawi. Boten aku menawi. Jadilnya prajuritnya kalau sewandoro dadi itu arep ngadeg tekan sesuk ya kuat. Iya toh Del, iya toh Mbak Jadil. Nggih, wis nggih lho ben cepet. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Dereng ngantuk gini. Ya jenenge pagelaran Suko Parisuko ya kudu seneng nggih Bapak Ibu. Nggih. Saderengipun dipun mulai Bapak Ibu ing mriki kula waosaken undanganipun Pak Bambang lan kanca-kanca saking Suko Parisuko. Ing mriko nggih sampun ditulis kumpulan seniman dados sak Ponorogo niku diundang Bapak Ibu. Tepuk tangane pundi niki. Ya. Wis sesuk neh ben iso ngarane ngeten iki. Tapi niki sedaya iki gratis sedaya lho. Prengke seneng lho iki dulur pundi Sumberjo nggih. Ya prengke teman mawon nggih digratisi nggih. Wah, tapi nek nanggep dhewe ya. Nggih. Ing mriki kula awasaken ingkang rawuh wonten ing dalu punika saderengipun matur suwun sanget sugeng pinarak lenggah kasekecakaken anggenipun lenggah lan rahapi pasugatan ingkang sampun dipun aturaken dumateng dulur-dulur ugi kanca-kanca reok se Ponorogo sepindah inggih menika saking Honggolono saking Golan KR Makito utawi komunitas reok Manggolo Kidul Kutha ugi paguyuban reok Rojeng Balong Singo Gladak saking Bajang Sardulo Gumbolo saking Kecamatan Bugal Dwijo Cahyo Winutul ugi saking Kecamatan Bugal Korea. Ini senang saking seberang ya. Naik komunitas reok anyaran neng nggih yo salon tuwek yo salon enom salon iki nggih nggih menika lah senimane reok Ponorogo ugi Singo Cempaka Muda saking Poko Singo Jaya saking Onggo Jaya saking Segara Ude Suromenggolo hingga menika mija saking Grendang ya Mas Nugroho rawuh nggih. Ugi GRC Grenteng Reok Community saking Grenteng ugi SSG lo Singo wah lah Singo ini kok nanti oke nih nanti Harimau Tenggara ini menika komunitas ugi seniman kecil Ponorogo tahu SKP ugi Sabuk Jati Joyo Keno lan sase wadah lagi Bu ugi Bapak ini belajar dereng kula wasi sugeng rawuh dumateng Bobo Supri utawa Pak Pri saking Golan ugi sedaya kanca-kanca lan sedulur Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing dalu punika sugeng pinarak lenggah. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du ingkang kala hormati inggih menika pepunden sesepuh bini sepuh aji sepuh sedaya bapak ibu ingkang rawuh wonten ing panggenan menika boten kata lumben inggih menika sohibul bait utawi ingkang kagungan dalem bapak-bapak telah keluarga ugi boten kasupen inggih menika Bapak Kepala Desa Sumberjo sedaya perangkatipun lan ugi Bapak Linmas lan ugi bapak-bapak ibu ingkang sedaya rawuh wonten ing dalem menika sedaya kesehatan rahmat taufik hidayah menika
tansah pikantuk saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo syukur kita panjataken kanthi maos kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat ugi salam tetap kunjuk katur dumateng baginda Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nur mustikaning jagat ingkang beto kesainan suri tauladan dumateng kula delapan sami sehingga saged makempal wonten ing panggenan mriki dalam rangka inggih menika pagelaran reok ponorogo dan halal bihalal KS utawi kumpulan seniman Suko Parisuko kanthi wilujeng boten wonten halangan sedaya punapun. Mugi-mugi kita ingkang derek-derek sedaya dawuh ugi pituturipun Kanjeng Nabi tansah pikantuk pitulung ugi syafaatipun wonten ing sak menika kita gesang ugi ing mangke wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, dulur-dulur ingkang wonten pimpin kula, pangapunten nggih sedaya mawon, kula nguwadhek wonten mriki tanpa ngirangi raos hormat kula telah panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang saderengipun. Ing mriki kula minangka pambiwara inggih menika jalanipun hadicara wonten ing dalu punika sepindah pambuka pramila monggo sareng-sareng kita buka kanthi maos ala hadiniyah wa niyatin sholihah wa fi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Kanthi waosan Al-Fatihah menika mugi-mugi beto lancaripun wonten ing dalu punika anggenipun pagelaran. Allahumma amin. Joget jatil nggih sampun. Sampun marem napa dereng? Dereng. Nggih. Kapan sunatan putune, Mbak? Nah, mengke hubungi Pak Bambang mawon nggih. Nggih. Kula lajengaken kedawu-dawu nggih boten sae. Acara salajengipun nggih sambutan saking Bapak Kepala Desa Sumberjo utawi ingkang mewakili wekdal panggilan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para sepuh, para tamu dan sedaya ingkang tansah kula hormati. Saderengipun kula matur dumateng panjenengan sami minangkani wakil saking pemerintah desa. Semoga kita sareng-sareng memanjatkan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dipun wonten ing kesempatan dalem menika kula dherekaken sami saged anggrawi punapa ingkang dados pamundhutipun inggih menika saking paguyuban Suko Parisuko Desa Sumberjo utawi ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Bambang Tanamoko. Pramila sumangga kita syukuri kan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalipun rahmat salam dikatur kunjuk dumateng Gusti panutan kita Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyantu luhur ingkang tansah kita antantu menggah syafaat saha pitulunganipun
benjang wonten yaumul qiyamah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun angaturaken matur pinuwun dumateng Pranoto Hadijoro ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula supados matur dumateng panjenengan sami minangkani nggih menika wakil saking pemerintah desa Sumberjo. Boten langkung sepindah kawula angaturaken sugeng rawuh selamat datang dumateng para sinuman paguyuban Riok se-Kabupaten Ponorogo wonten dalemipun Bapak Bambang Darmoko kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun nggih menika pangapunten ingkang sagenganipun dene menapa wonten ing wekdal kesempatan dalem menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa boten saged rawuh di tengah-tengah panjenengan sami awit menika wekdal utawi dalem menika wonten acara ingkang bersamaan nggih menika wonten Solo nggih menika undangan saking Kementerian Pertanian. Kami sepeda malih nyuwun ageng sih pangapunten ingkang sak ageng-agengipun kawula saking menika kawula ingkang mewakili matur dumateng panjenengan sami. Ingkang salajengipun ugi kawula ngaturaken menika taksih momentum Syawal atau Idul Fitri pramila saking kawula pribadi keluarga ugi pemerintah desa yang menika angaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah bertepatan di menika 31 Maret 2025 Masehi. Ingkang salajengipun nggih menika katur dumateng sedaya ingkang sami rawuh wonten ing mriki supados acara wonten ing wekdal dalem menika saged berjalan kanthi lancar, aman, ugi kondusif. Pramila mugi-mugi sepindah malih nggih menika acara wonten ing wekdal dalem menika saged berjalan kanthi lancar. Wabillahi makaten ugi semanten ingkang saged kawontenaken minangkani nggih menika saking pemerintah desa pramila saka Allah ingkang mewakili sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun wabillahi